Rinenggu sagunging kahurmatan ingkang tanpa pepindhu atas nami pimpinan sandiwara Kethoprak Rangga Budaya hangaturaken sugeng rawuh sugeng dalu sugeng samudayanipun sandiwara Kethoprak Rangga Budaya ingkang dipun sesepuhi Bapak Arifin mijil saking Desa Rangga Kecamatan Jaken Kabupaten Pati. Para Sutresno Budaya ingkang minulya. Panjenengan sami dipun pasugoto uyon-uyon. Ingkang dipun lajengaken tari Gambyong Paryanom minangka kangge murwakani pagelaran ing dalu menika. Cunduk saking pangriptanipun Ki Dewan Dalang Sandiwara Kethoprak Rangga Budaya lan minangkani panyuwunipun Bapak ingkang kagungan kersa. Ing dalu menika nyuwun setunggaling cariyos ingkang mawa irah-irahan. Cariyos serial Maeso Jenar. Alap-alapan jentik manis dumawah perangan wira sobo tanding. Dewan Dalang utawi sutradara ingkang dipunasta Bapak Bagus Sukiyono. Pendapuk ingkang dipunparagani Bapak Sigit Sudarman. Swantenengi Buara Anggono utawi pesinden ingkang dipunasta Ibu Ayem Sutarmi. Sandiwara Kethoprak Rangga Budaya dipun iringi sanggar karawitan condong laras ingkang dipun sesepui Bapak Yuga Asmoro ingkang dipun gulawendah langsung dumateng Bapak Gunawan. Pranoto pakliran ingkang dipun paragani Bapak Markuat Sakonco. Pangeprakipun dipun asta Bapak Legiman. Pranoto Busono ingkang dipun paragani Bapak Edi Suparno. Tata teknis dekorasi ingkang dipun paragani Bapak Suyadi. Pranoto lampu ingkang dipun paragani Bapak Mbengol alias Giman. Keparenga badhe ngaturaken para paraga. Paraga ingkang nindakaken kewajiban ing dalu menika. Kedrik angka setunggal hanyariyosaken wonten ing Gunung Tidar. Sulastri ingkang dipun paragani Nimas Ayu Iin Saini. Panutan utawi Simoludra Anom ingkang dipun paragani Adimas Amin Wijaya. Gendon ingkang dipun paragani Adimas Tabah Iswanto. Dening Sekayun ingkang dipun paragani Adimas Herianto. Para perawan ingkang dipun rameaken Seniwati Ayu keluarga Kethoprak Rangga Budaya. Bau Reksa ingkang dipun paragani Bapak Dian Karyono. Adimas Sarpani ing dalu menika maragani Gagak Ijo. Adegan salajengipun wonten ing Prambanan. Demang Prambanan ingkang dipun paragani Bapak Sigit Sudarman. Dalang Mantingan ingkang dipun paragani Adimas Nano Suntono. Bapak Ahmad Sapi'i ing dalu menika maragani Kiasem Gedhi. Maeso Jenar
Enggeng dipun paragani Bapak Bagus Sugiyono minangka sutradara Ketoprak Rongga Budoyo. Roro Wilis enggeng dipun paragani Nimas Ayu Anisa Nur Ain. Mbok Wilis enggeng dipun paragani Nimas Ayu Riris Wabini. Adikan salah jengipun wonten ing taman hiburan Emban ingeng dipun paragani Nimas Ayu Yayu Kamalin B129 Soho Bantu Poro Seniwati Ayu Keluarga Ketoprak Rongga Budoyo. Ingeng dados tengen-tengeneng carios ing dalu menika Jentik Manis ingeng dipun paragani Nimas Ayu Sundari Sukoco. Samparan ingeng dipun paragani Bapak Aris Mokati. Bapak Sugiyarto ing dalu menika maragani Watu Gunung. Ngancik madya latri repat utawi dagelan tangsang lipur manah panjenengan sami ingkang dipun paragani Cak Subur soho bantu Cak Timbul. Wiro Sobo ingkang dipun paragani Bagus Muntoro Adimas Pujo Legimantoro ing dalu menika maragani Pradongso. Adikan salah jengipun wontening madian ning wono Ulo Macan Leak Gajah Jaran kalebu hiburan anak-anak ingeng dipun paragani Si Gondrong Si Gondrong Keluarga Ketoprak Rongga Budoyo. Poro Sutrisno Budoyo ingeng minulyo mekaten kala wau menggah gantaring carios carios panyuwunan serial Maiso Jenar alap-alapan Jentik Manis dumawah perangan Wiro Sobo Tanding. Panutupe ngatur luhuring budaya mahanani kamulyaning bangsa Eko Prasetyo Pancakarsa Rongga Budoyo sekali joyo tetep joyo. Joyo, joyo, joyo selami, laminipun, nuwun.
seni Rogo Budoyo. Yuk, cok!